Terima kasih Kang Gareng. Oke, yang kita tunggu ini sudah di depan Bapak Ibu semuanya sudah di hadapan. Sekali lagi biar Dek Niken tambah semangat dalam menghibur, kasih tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salidri. Panganan ngono wis ora usah ngonceki langsung telan kabeh ngene. Orang gua blas. Tenan nek Indri sing kae iki lho lah arep mangan iki metani oyote sontrote anu ngene. Ya ngono. Nek gendok Niken Salidri iki wis apa-apa klebu nek iki. Iki pompo ibarate iwak. Iwak. Dagingnya enak, kulitnya enak, balungnya enak, rine enak lho. Teleke lho. Wis dipesen karo sing ngebas kok nek teleki anu Niken kekno aku arep sing ngebas. Arep dilinting nganggo godhong gedang. Piye, Nduk? Malam cantik. Malam sugeng dalu Pakde. Sugeng dalu. Sugeng dalu good night. Sini sayangku cintaku. Yo ngalah saya suwi saya ganteng saya imut saya putih. Ya ngalah wong lek ganteng ngene iki lho jan ya Allah. Kang Gareng, Aja ganggu. aku njuk. Meneng. Ya ngalah Pakde suwi gak tau ketemu. Aku njuk. Sing ngajak kowe rene sapa? Aku njuk lho. Aja ganggu rezekine. Saiki endang njuk lho. Dembik lho keler-keler PR. Moh. Ono santra tak. Bagaimana kabarnya? Sehat ya, Nduk? Sehat alhamdulillah. Wis ditenteni keluargane Pak Roni. Aku wis kadek mau awan kok. Wis ditenteni masyarakat Masyarakat. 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 Nah. Sulur Sari. Ya. Ini wis ditenteni. Aku lah wis kadek mau awan gitu. Oh, Dewan sing kene to no? Iya. Weh. Awan wis nang kene. Wis ben-benan dek mau aku ning kene ngeband acara pop tadi itu. Oh. Tapi aku ya panggah sanggulan. Ora apa-apa. Nah, dia tidak bisa meninggalkan saya. Iya. Nah. Pancen kaset Niken Salidri itu sanggulan dan tradisi. Budaya busana Indonesia. Tahu toh apa pengen koyo mbak-mbak kayak pengen koyo lala ngene gitu aku ki. Aja. Tapi malah dibully batinku. Gak. Ben lala wae sing kaya ngono. Lala wae sing dibully ya. Dembik ya artake. Dembik engko sesuk artake irok kaya lala. Oh ya, iki acarane ngunduh mantu, Pakde. Oh, ki Gak ngunduh no. Piye maksudmu? Manten putri Manten ki. ki ngunduh mantu jenenge manten. Masa iya? Boh, Manten Iki putri no, mantu. gak ngunduh no. ngunduh mantu ki jenenge manten. Oh, manten. Lah ya bener toh? Iya. Wis mateng berarti diunduh ki ya. Ih, Piye ta, Jaya? iya iki didoakan buat Mas Anina Mbak Anina Duke Taloka. Aku suwi ra tau sekolah goblok dadak malian. Job terus ora tau mlebu kok. Anina Duka Fristaloka. Fristaloka. Wis kuwi lho, nyilih. Fristaloka SPD dan juga Bapak dan juga Mas Setiono SPD, podo SPD nih. SPD itu apa sih? Sarjana pendidikan. Nah, artinya sarjana pendidikan berarti guru. Yo, pengajar. Iki Mas Gareng kan yo SPD no. Apa? Sekolah pedodel. Dodol dek rakate pedot tok dek. Adol pit ngate anakku pedot. Iya didoakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Pokok kuncine wong rumah tangga kuwi harus saling melengkapi, saling mencintai, saling menyayangi, saling mensupport, saling menghargai dan saling membantu.
aja ditonton sapa sing ngomongke, ning rungokno apa sing diomongke. Senajan to cah cilik SMP wis iso ndongakne ndrindil kaya ngono. Darai saiki usume wong rabi bar pegatan ngono kuwi lho. Heeh. Ora latil-til. Kok tajane tilai. Kok iso lho delon aku tidak sebut merek lho. Kok lho merasa kesindir lho bahaya. Mau Bahaya. ngandake. Balenono iki penting lho iki. Penting, Ilmu penting. Balenono akeh saiki wong Wong rabi saiki oke-oke Setu rabi minggu pegatan. Kuwi enek ya? Enek. Oke. Selamat ya, Dek. Selamat. Ora ya muga-muga Mbak Tila sering ditanggap wong Mbak mantu Lala. muga-muga. Lah jenenge Tila iki. Lala. Iki kanca sabangku kok. Oh ngono to. Cuma dheke nakal dhisik lek aku gak. Kan asine sepantaran to iki cilik iki asine cilik. Barekanmu no? Barekanku. Gede aku wae. Tuwek kono tapi. Ana Lah iki lho Til. Jomblo Til. Saliman dulu sayang. Ya Allah gantenge. Gelem. Ben, Pak, no, ben, Gelem ngono, Mbak Pak. Tila gelem. Iki jomblo gak mungkin nglarani lho kuwi. Ayo Pak Gareng. apa? Nyapa to kok linggo ditanggap barang kok. Areng ngombe masa ya ora etuk to. Ora usah wong kancane ra nek sing ngombe kok. Aja domongi kok. Ayo mbut gawe. Kowe iki ora nyawang niken salidin sing Awak dhewe kadek mau soro ya Mas ya. Awak dhewe lho kadek mau lho. Apa jenenge omong-omongan. Masa kono ngombe dhewe jenenge gak ngregani kancane. Ali-aliane dhewe nyambut gawe kono do malah meneng. Saorane niken salidin iki artis lho. Iki mbok menghargai niken salindri. Lah regane piro? Lho, tegese Ya saling menghargai ngono lho maksude. Lah iya menghargai regane piro? lho, tegese hormatono. Tek kok sing ndek gawe. Ya ora ngono kuwi ya. Iki ngatur apa, Nok? Mbah, Loh, bocah iki Dik. aku mau wis nyanyi. Saiki dikongkon nyapa? Anu tunggu kotak duit Dek. Ya nyanyi. Oke, lagune sing halus napa sing kasar? Sing halus. Alus sop. Oh, niki Mbak Manten nggih? Oh, jis. Mbak Manten ada request lagu apa? Masalah iki mantene iki. Ya Allah. Kok ora mau ngomong selamat ya, Dik? Ya ampun ora mau ngomong. Mbak Anina. Mantanku lho. Ya Allah berarti sampean ngene iki judulnya sadar posisi. Lho lah ya. Remuk atiku nampa layang undangan rabimu lho. Mantan juraganku kok. Oh, Mantan apa? mantan Mantan pacar. Kono juragan aku sopire kok. Apa? Yang apa? Sadar posisi. Sadar posisi. Yang lagu Iya. sadar posisi. Saya tanyakan dulu ya. Campur sarinya ngah-ngoh soalnya. Kok iso ngangok yang ngebas itu sadar posisi enggak itu yang ngebas itu. Lagu sadar posisi dong pora. Sing ngebas. Nek liyane cerdas-cerdas kok, sing ngebas. Dong pora. Ngombe kopi gen ora panik. Sadar posisi. Sadar posisi. Iya, Dek. Ya, tembangno, Dek. Sapira Mas? Semene. Ini nanti duet sama Mbak Lala juga nggih Mbak nggih. Karena dia di sini bintang tamu. Oh nyapa malih. Karo. Tak kira bakul rokok. Remo atiku nampa layang undangan rabimu bubrahke crita tresno iki marang sliramu kandeng wis suwi jebol aku tutup
sekali. Sama-sama, makasih. Mau lagi? Mau sama Mbak Niken lagi. Iya, sama Mbak Niken lagi. Satu lagi. Satu lagi, 3 kali lagi juga nggak apa-apa. Aku mau duet satu lagi sama Mbak Niken. Kaya pinang dibelah dua. Kaya sedulur kembar ya. Sedulur kembar. Kembar Iya. pada lemune. Nggih, leres. Tapi Ya. kula luweh luweh bedah sithik. Yo Luwih bedah. yo suarane. Oh, bedah apaan Suarane nih? yo Wajahe cantik suarane Cantik, indah. keluar Amin, galah. Alhamdulillah. Bejane sing kakung. Alhamdulillah. Iya. Bejane kambel ijo. Foto sik. Foto sik Oh, Mbak foto Mbak dulu. Nikita. Di mana ini yang moto siapa? Itu di situ ada kamera. Tidak, itu syutingnya Mbak. Le tiba le tangi. Oh wis, ya wis nek wis. Lah wis kadung tiba. Wis tiba. Ya wis Mbak kek tangi ya Niken. wis. Sing ku ngelikke telat tok. Foto. Foto. Telat Mas, sing ku ngelikke telat tiba. Udah. Ini Lagunya apa nih, Mbak Mbak? Manten. Apa? Mbak Manten kok bisa mirip banget sama Niken ya? Nggak Suaranya, tahu. cantiknya. Jangan-jangan Mas Mantennya mirip saya ya? Kok iso Mbak madani? Menowo. Kosong Mas Mas mantennya Setio di nih. mana ya Mas mantennya? Mas mantannya malu-malu Mbak di sana Oh loh. Mas Setio. Enggak kok Mas Iya. Setio dikongkon rene kon diandelala mirip sampean. Mas Setio kok kayak kia anu anakku dhewe. Mas Setio Iya. kesini Mas Setio. Nggak mau. Oh di Itu- situ saja. Oh ya sudah. Isinan. Nggih. Memang baru capek-capeknya kok. Nggih, Lah kok leres. iso? Apalagi nggon dengkul lu lagi linu-linunya Mas ya. Soalnya lungguh ngadeg foto, lungguh meneh ngadeg foto, lungguh meneh ngadeg Gayae. foto. Ngono. Lagi linu. Iki lagunya apa Mbak Kembar? Napa lagune? Ini lagu apa ini hari yang Ada sangat request- spesial bahagia. Ada request loh. nemen no. Ada Cundamani. Ya Cundamani. Cundamani atau nemu Cundamani. Cundamani. Kalau bisa nanti Mbak Manten nyanyinya satu kaset ya. Satu aja ini Iya, loh maksudnya. Pak. Enggak apa-apa satu kaset. Saya harap arta oleh ke penyanyiku Mbak iki. Edo mulya kowe do rene ngopo rumangsamu iki. Mulai wae. Aja. Aja Mbak. Oh. Ra bayaran kok nek Bali. Aja. Iki rong bayaran teh aku. Gak Mbak guyon aku guyon. Guyon Mbak, guyon. Tiba meneh le. Urung. Oh ya aja tiba ya. Aku tuh kok ngurusi wong tiba ki lho. Mbak gantilah nemu wae. Oh nemu Mas. Nganu Mas ganti Mas. Mangku purel. Nemu Ya. wes Mas nemu. Bingung. Sing ibot bingung. Nemu Mas. Oh, sing ibot jomblo. Sing endi? Sing wajah kayak cepot apa sing sitoke? Oh alah. Mbak Manten di sini warungnya jauh ya. Mau Mau beli apa? kopi di mana ya Mbak? Mau beli. Oh, di kode. Mayam. Pak No. Pak No, Pak Nah. Dino. Kopi. Sindene nggih Pak. Es Nggih. teh Pak sing seger-seger Pak. Nggih. Kayak neng warung. Telake ya. garing Pak sedaya Pak. Sudah siap duet kembali Es lem, Yes. Pak. Mbak Niken, Mbak Manten. Sing Tepuk tangan untuk Mbak Manten dan Mbak Matur Niken. suwun. Iya sama-sama. Terima Sama kasih juga Niken, Mbak. Mohon maaf, boleh tanya sebentar? Ya, Sudah mengajar di mana Mbak Manten? di SMP 1 Gabus. SMP 1. Kalau Iya. Mas Manten mengajar di Setio? mana? Di SD. Oh di SD. Ya, guru olahraga. Olahraga. Kalau Mbak Manten guru? Seni budaya. Oh lah pantesan. Seni dan Udah budaya. suwisane ya Mas. Saya yakin nanti itu pasti akan heboh. Pasangan ini akan heboh. Lah kok bisa? Seperti saat Mbak Manten mengajarkan sama anak didiknya. Iya. Sudah bisa belum? Ayo ulangi lagi. Sudah, ayo Aku mikir. ulangi lagi. Ya. Terus Mas. Nah, Mas Setio, Mas Setio. terus. Gimana Bu? Sini tak ajari lagi. Ayo. Mas Setio. Pokoknya engko sapa iki Gur? Yuk, Mas Setio kan guru olahraga. Nah, terus. Capek belum? Ayo kita push up lagi. Nah. Dong pora. Dong. Kang Gareng. Jadi guru ki ditonton saka lungguhe. Kayak kok selalu Pamane guru
sejarah. Sejarah. Ki mesti nek lungguh mesti ndangak ngene. Ndangak ngono. Karena apa? Mengingat masa lalu. Tur botake mesti enek mburi. Terus nek guru ki lungguhe miring iwa. Miring iwa. Berarti guru matematika. Berarti iki somben bocah ki guru matematika iki. Karena yang bekerja otak kiri. Otak kiri. Lah nek guru ki tangane ngene iki terus. Tangane ngene. Berarti dia guru seni rupa. Seni rupa. Lah nek guru ki linggahe ora jenak. Apa kuwi? Ki WB randang diangkat-angkat nek kuwi. Gak yae. Lah piye? Kuwi guru SK-ne wis digadekke yae kuwi. Ya Wis kan ade ya. Ya Mbak Niken. Ya. Mungkin Mbak Niken untuk jaga stamina. Ini istirahat sebentar. Jeda dulu. Tapi nanti Mbak Niken tetap tampil lagi ya. Angger mlebune to? Arep mlebu. Ayo kok. Kok kono Pak Ditono no. Sing arep mlebu piye lho, dingenekke ra iso. Sikile iki jebere kaya jahe kan lho. Oke. Mbak Niken istirahat dulu, Mbak Entembe istirahat dulu. Tak kanthi Mbak Lala mau wis. Lah iki, sapa iki? Jebret. Putri. Putri. Ya, Mbak Putri Jebret dipersilahkan, monggo. Mbak Niken. Selamat malam, Bude. Kowe kok Bude? Lalu tuwek kono malah nyeluk Mbak. Ya kan cilik aku. Aku tak gawe sangge sendal. Nyanyi yuk. Nyapa? Ana rondo manggon ana. Siapa yang rondo? Mana coba lihat rondonya yang mana? Jamur. Jamur itu. Ning Klaten. Jamur itu janda bawah umur. Ya ora. Urung jodoh. Ora ya iki cek perawan. Oh, cek perawan ya. Perawan ting-ting aku. Perawan rong tau dia apa nih. Iya, kupinge. Los. Kronologine piye ta iso? Alah sobong, pek kono sebar rabi sobong. Wah iya, Oh iya, berapi ya. Selamat. Sungkem. Beh, jan. Lala, genduk Niken. Selamat. Rek kaya wong lara ngono ta kowe. Lara ati. Lara iki. Lara cah iki. Ya, Mbak Niken mau Duet. nyanyi lagu apa? Berdua, ya. Aja watu virus tok kowe iki. Mau nyanyi lagu apa? Kuampleng. Karo Mbak sing rukun ngono lho. Wis kono ndang kono. Wis caloro ki anggere sawur ya wis ngene iki. Iya kayak batang butung. Kaya pinjal karo undur-undur. Yakin adane sing dhawur Mas. Yakin no. Nyanyi sampean. Nek dhuwur iki biasa, nek dhuwur banget iki tuh. Sapira Mas? Yakin aku tenanan sumpaing janji ilo kunit es tenan kurangku sepurane jenanane ngene. Olah. Hah? Kowe iki kok tidak bertanggung jawab iki piye? Nyapa? Jare njaluk sing dhuwur. Lah. Kemang kedekno, Mas. Ben aja dipisah, Ben. aja dipisah. Angel kandanane. Lho Ken iki lho kancamu sekolah. Apa? Yen nawar Do ngetutno awakmu. Endi? Ki? Cilik men. Loh, Oh, wis gede ya. wis ya. kuwi kok ya iso gede lho nduk suwe-suwe. Piye iki? Lagi apa sudah? Nek wi mau dianggap tidak menyanyi lagu itu tadi. Lah mau ngopo? Oh, bubrah kabeh malahan. Ya sing nemen Kok nyanyi lagune. ditanggap apa malah bosok kabeh. Sing temen lagune apa? Ya nemen ae. Nemen. Cundaman ini nemen.
Oke, biar diracik konco-konco mburi nduk Cahayu Dek Niken. Lagunya apa? Gemes Mas, gemes. Gemes. Oh, gemes Dumes. aku. Oke, dikasih dumes. Sabira Mas. Isi. Oke. Mana ya? Kasih dulu ora iso dadi siji ya. Genduk Niken duet bareng Lala. Lala. Atila hadir bersama Campur Sari Supra Nada Indonesia. Indonesia. Apa Pak De? Iki mau apa? Embo meringkil cilik Gogrokane to. ngene Lala ketoke iki. Kok aku? Kesik ya. Iki Apa? anak-anak njaluk Taman Juruk. Oh ya siap, ditunggu ya sedulurku kabeh. Pokoknya yang penting santai, kita bergembira ria. Oke. Nduk nih kan, Kamu. Iki mau penyunan Sibu. sibuk ngene dijoli Gerajakan Banyuwangi ya Mas. Heeh. Oke. Iya. Taman Juruk kan? Cacili nang njaluk Taman Juruk. Jogetnya neng ngesor wae ya, jogetnya di bawah saja. Oke. Gone sempit Lagune Gerajakan Banyuwangi. Panggungnya iki lho, oprok-oprok ini ya. Heeh. Lagunya Yuk, Gerajakan Banyuwangi. satu kali lagi gendang wis. Kita all artis pulang. Dulur-dulur sing ana cedhakku iki ngersake Taman Taman Juruk. Juruk cocok ya. Terima kasih. Oke, thank you di Niken Salindri satu tebang Gerajakan Banyuwangi. Bersama Pak sinten mau? Pak. Oh, Mbah Radi. Alek mbahmu. Kang Gareng. Yo, Iki mau kanca-kanca nom-noman, fan-fannya Mbak Niken, fan-fannya Supranada semuanya. Wadya bolone Mas Manten ro Mbak Manten. Sing ana cedhak panggung ngersake lagu Taman Juruk neng Kutha Solo. Enak kae. Jalanmu di. Ya, adik-adik juga yang di belakang sini kompak joget semuanya ya, Le. Oke. Senggaane piye mau? Esek-esek. Esek-esek. Oke, cah cilik ya senggane esek-esek. Iki sapa Iya. sing diaturi, Kang? Taman Juruk ini nek ijen ora apik. Bertiga, Putri Jebret, Widya sama Mbok Mbok Indembi. Indembi. Wah, nek kolaborasi bertiga top markotop Iya. ya. Oke. Taman Juruk kolaborasi bertiga kangge dulur-dulur semuanya dihadirkan bersama konco-konco Supra Nada Indonesia. Supranada. Terima kasih. Oke, thank you Dek Putri Jebret, Dek Widya dan juga Mbok Indembi satu tebang Taman Juruk. Spesial buat sedulur-sedulur semuanya yang masih berkenan hadir pada kesempatan malam hari ini. Di rumah Bapak Roni. Oke. Kang Gareng. Oke. Selamat jalan di Niken, semoga selamat sampai rumah ya. Ya, kita dua lagu lagi kita off. Mohon izin. Ya kembali ke Dek Lala. Oh, kalih welasku. Oke, langsung dikasih Mbak Lala. Ini ada request kalih welasku dari bapak-bapak. Oke. Dan juga teman-teman nanti setelah kita off makan bersama dulu nggih. Nggih. Sing ngakon sapa? Aku dewi. Lancang. Sama-sama. Kalih welasku.